Duh. Kita coba ini kandil kontal kandil kandil kontal kandil duh kontol kanan oh iya upah pasak ini kok masuk emangan paman bawal paman mantep paman krek. Ayo gak sungguh lagi sudah hilang walah es melor elok paman ditancapkan paman palanya nggak usah dinyetunya tancapkan ujung pangan kayak paman, nah kayak, kena lagi. Paman, lumayan paman. Sos gandos, kalau paman, entes ke. Suwe. Paman. Elok poin. Poin paman. Kok iki urung entuk poin meneh iki, Mbok. Wis pedot iki mangan. Yo, mangan iki gendah-gendeng iki kan. Paman. Bapun paman. Ayo paman sik-sik paman. Gabon paman. Halo. Sik buku kangiran. Paman. Oke. Paman. Oh, eh. Ah, no, eh. Paman. Yellow devil iki paman. Wis, dos gandos. Poin paman, babon kuwi. Babon paman. Dos gandos. Ngene krak-krak-krak kuwi. Cimbit-cimbit kuwi. Manis jos gandos. Enak begitu. Kayak neng kali le mancing plungnyut-plungnyut nanil. The Legend of Cacing. Paman, kau neng kali to, iwa e, peh dengan kita. Untung terus paman, mantep paman. Teknik masang lumpur, lumut paman. Diremes-remes, main gede, dan kenyal. Set. Wedian, woi lo betotok paman, larang gih, apa mahal paman? Lanjut paman. Wih paman, wih. Remet-remet main gede, til kundal kandil, kandil kundal kandil. Apa?
Iki ganti ngono kuwi, iki ganti ngono kuwi. Kuwi aku iki. Ri paman. Yo. Remet-remet meneh. Men tambah gede. Remet-remet iki. Dil rontal kandil. Di paman. Entar ge. Wes genah kuwi. Di paman. Waduh pedot paman. Pedot. Oh. Biasane nek diremet-remet ngono kuwi terus gede paman. Sing cilik tadi gede. Yo, pokoke. Wis kaya mancing ning kali paman, iwake akeh banget. Wah, nanggo lumutnya. Sepil kontal kanthi bener. Pokoke men kaya ning kali iki mancing iwake akeh banget ya. Jlet. Langsung. Wes. Manis paman. Lumayan 3 kilo ana kuwi. Seneng kuwi. Wes genah kuwi paman. Dan kaya ning kali tenan lek mancing plungnyut, plungnyut, plungnyut. Manis paman. Ora nek makan jane gayeng ngono. 5 kilo. 5 kilo, men. Pasang ne umpane. Set. Wah, kok mlebu langsung anus keneng kuwi. Babon paman. Babon. Babon mlayu-mlayu rene paman. Jos gandos. Pokoke men kaya ning kali tenan iki le mancing iki. Jos gandos, lunyut-lunyut. Paman. Penake. Wis, duran larang iki penak banget iki. Jebul setrek paman. Jebul setrek kuwi. Jos. Paman. Wah, kuwon paman. Kuwutu paman. Ya awake an kuwi loro to iki. Bagus trek paman. Lah. Cepet ini. Set. Gede paman. Gede paman. Gede paman harapan paman. Aduh. Iki nek nang kali ora seneng banget iki nek iwake do gelem ngene iki. Jos gandos ra. Lanjut. Paman. Wah, terus trek meneh kuwi. Yo, paman, til rontal kandil. Wah, kabare dingin ta, Lur. Edian. Langsung zut. Keneng ora kaya ketoke keneng iki. Gula jenuk nyendol kurang buanter kuwi. Waduh,
Mantap. Yo oke. Sabun. Sabun yang tali.